Kanjeng ati-ati Ranggalawe. Kula mati. Katulan mriksa Kanjeng. Kelampah tanding biasa kalian Bisma. Ageman dalem makutha kula dawah wonten ing Bantala. Mbah Kuto moro kabeh pundutan. Kala pundutan hewu. Sendika Kanjeng. Wah! Elok sanget Kanjeng. Kula badhe mendhet wontenipun kala ageman dalem sakmenika sampun kawujudan sela. Kula malih dadi watu. Aranono watu kala. Tunggul ke song-song tunggulku tak jangkai wonten menapa lurae Nyawaku kudu ilang kok ngaten krana paman Rangga luwe duka yayah sinipi ngamuk jobang winga-winga yon aku rumangsa ora kuwawa mboten kuwawi impun lumrah Rangga lawe kagungan piandel ingkang nami Songsong Tunggul Naga. Songsong Tunggul. Lho, lurae gadah piandel ingkang ampuki. Mayek ya mayek. Ning aja mbok amet. Lho. Ngenyek ya ngenyek yon. Ning aja banget. Kok aku duwe pusaka ampuh, pusaka kaya lurae menapa mboten kemutan tilaranipun Adipati Jarumuka Kakang Raja Jarumuka Naracabala utawi Panah Sewu lah menika mengsaipun suwe nggih Naracabala ya nggih Naracabala jubukan ya ngestakaken Naracabala Panah Sewu nggih kakungane Kakang Raja Jarumuka leres Songsong Tunggul Naga ya paman
Ojo sira rumangsa dadi lananging jagat. Ayo iki adep ana rong gulawe. Adep ana rong gulawe. Umbara. Ayo. Tatu pengkelaban Bali yang panting soto yang sebati boten kanjeng Adipati kula kenging nyenyep panah Rajabala jojo tembus sing malaikat kados dene ingkang medal saking padaran kula sampun kathah sanget. Namung saderengipun kula pejah, kula titip weling kaliyan panjenengan Ndara. Sira mitunggas sapa wong sewati? Abdi matur. Kula gadah anak wadon ingkang katemben kemawon ngandhut siponang jabang bayi. Sampun lekipun siponang jabang bayi. Menawi anak kuwanggenipun perang sapil babaran mangke meyos kakung monggo kula titip anggenipun paring tetengah utawi jimat nanging kanjeng menawi anak kula anggenipun nglairaken siponang jabang micil wadon mugi panjenengan kinarya kaseksen badhe kula sukani ketengah Sri Hune Bangsa Pati Kusmaning bangsa ning Mojopahit lan Kabupaten Tuban Umbaran Minak Jinggo aja ngeleleng pacakmu iki pungkasane uripmu Umbaran Minak Jinggo. Baran kula nyuwun pangapunten ing atase anak wani wong tuwa. Iki papan lan wektu kang pungkasan. Kanggo nemtoake Umbaran apa rong golawi kang mati depan bumi. Hei Umbaran nggih, Mang. tak ajang yombo. Aja Ampun engkres nggih, Mang. Ampun mlepok nggih, Mang. Sing kula gawa niki napa, Mang? Kyai kudu mesti kuning. Menawi Paman Rangga luwe iya nampani Kyai Dodo Resi Kuning
ajeng kula sembah ider-ideran nggih man. Monggo lawe ora parep pindho. Marut tambakno hewe. Monggo. Ya berapa ekor yang omong rombo luwe ndak apa-apa. Tambal ulung padha. Bukti-bukti ini